Menyang negara Ngurawan kaceleku tak iki ana kage-kage kang metuake marang lakuku kakang coba tak takonane yo jan nggih ning weling kula niku sing ati-ati den amargi menapa sampean niku bar entuk dhuwit kakang wong entuk dhuwit niku mesti sapa-sapa padha kenal karo sampean niku sing mau ora manuh dadi entuk-entuk manuh sing mau ora kenal dadi entuk-entuk kenal lha niku wong duwe iki kok ya ngoten iki. Lah kok sok bali iki wong kaya kula ora gablek kecret kan basane. Kenal wis sukan nggo ngopo kenal karo canus paling arep luru tangan ya. Iya Kakang. Coba tak takonane ya terus nggih sing atos-atos weling kula sing ngati-ati. Iya canus nggih. Yo mangke to mangke kiai. Keparing kula nilokani panjenengan mriku sinten kiai. Lan kowe takon karo aku aranku Kyai Tunggul Maloyo Sakit. Kyai Tunggul Maloyo. Oh, Kyai Tunggul Maloyo. Iya. Qurane kiai iki wis ngerti marang jenengku canus. Lah dikandhani wong sampeyan wis kondang kok pokoke. Pokoke wong iki nek sugih dadakan iku akeh sing padha kenal mula sing ati-ati. Iya Kakang. Nyuwun pangapunten kiai. Wonten wigatos menapa dene panjenengan ngantek lampah kula kiai. Mangkene ya sake. Aku arep takon karo kowe, kowe kuwi arep menyang ngendi? Baris kemawon dal dinten mangke kula badhe tumuju dhateng negari Ngurawan. Suwita wonten ngarsanipun Sang Prabu Lembu Amiluhur ing Ngurawan. Sasampunipun kula suwita kula kepengin upadi guru sejati kiai. Oh, kowe kepengin entuk guru sejati sake nggih kiai. Sake wonten dawuh kiai. Mengko dhisik
yen kowe kepengin entuk guru sejati kuwi lantarane gampang. Tuku nang dongengku telung perkara iki. Upamane kowe kasil tuku dongengku telung perkara iki, kowe bisa ketemu guru sejati kang besok ing tembe bisa dadi satriya kang piguna tumraping nusa bangsa lan agama. Kowe besok bakal disuyuti dening kawuling tanah Jawa saiki. Piye kakek? Kok aja gugu karo ucape simbah-simbah niku kok. Wong asal usule mah mboten jelas kok sampeyan arep percaya niku pripun. Nanging mata batinku percaya yen to kiai iki wong kang waskita tanu. Ngeling ana tembung pendhita-pendhita ngono saka tembung dipun bilang ditata. Sing dipun di ilmu batine sing ditata salah dawane. Mula kang saka kuwi kok ati doran iku percaya yen to kiai iki wong kang waskita. Sampeyan iku kok percaya karo wong. Jaman sak niku akeh wong pinter-pinter punasan. Wong alim-alim sulapan iku pirang-pirang. Mula aja percaya karo penampilane wong niku. Sing penting niku adile ngaten niku. Lah wong sampeyan mbek kenal kok percaya, terkenal teng dalan kok percaya sampeyan iku pripun sampeyan. Wis coba kowe meneng otak bukune dongeng iki jane. Wong sampeyan ora gugu karo cakula sampeyan kok. Nek sampean gugu kali ucapku aja tuku dongenge simbah-simbah kaya wara niki. Iki jelas arep ngaku sing sampeyan iki. Nek ganti sing duwe dhuwit niku sampeyan, sing weneng bayar niku sampeyan nggih mangsa bara. Nek kula rek gambar kucing. Piye kanus? Kula nderek wonten kucing. Pokoke mangsa bodho sampeyan sing duwe dhuwit sampeyan. Sing arep mlarat ya mlarat sampeyan, sing sugih ya sugih sampeyan. Kowe coba tak tukune dongeng telung perkara iki kakek. Nyuwun pangapunten kiai. Lajeng reginipun dongeng tigang perkawis menika pinten? Ora larang sae. Dongeng telung perkara kuwi ora larang. Upamane kowe tuku kowe mesti ya bisa. Regane dongeng ora ana liya kejaba mung 3000 dinar sae manut manut ya Kang Dang Wijayadi kusum. Simbah-simbah niku ngerti nek sampean duwe dhuwit 3000 dinar jajan. Regane dongeng kok pas karo dhuwite sampean jajan. Niku genah wong ngincer karo sampean iki. Niku genah wong arep kepengin milik karo dhuwite sampean. Gugu kan iku lho mawon den. Ora camus. Moko batinku percaya lamun to simbah-simbah iku wong kang waspita jane. Mongso bodho sampean kok. Kulo wis ngandane sampean ra direngges yo karep-karepe sampean kok. Duni nggih kiai. Premekaten kula badhe tumbas dongeng tigang perkawis kula wae. Yen pancen ku arep tuku dongengku dhuwitmu gawanan rene. Monggo kula pinampi kiai. Leleng ramyane kang sasaka oleh dongeng. Mula kang saka kuwi rungokno apa sing dadi dongeng telung perkara iki. Nek perlu mbok catet ana jroning atimu sate. Iruni nggih kiai Canusun. Kowe nggawa tulisan apa ora? Nggih pokoke iki jaman sakniki niku ora ditulis niku pokoke lu gampang lali pokoke. Wong ana tempat tanggal 9 tanggal 8 wis tekan kene arep ngono. Arep guru blangkrangan apa kowe wis menengo loro lajeng isine pun dongeng tigang perkawis menika menapa kiai
sing angkang sepisan rungokno ana Rusia aja dibuka, ana Rusia aja dibuka, ditulis kakang ana Rusia aja dibuka, Rusia Rusia niku barang wawawadi utawa barang sing dadi larangan cara saiki rahasia lan ana rahasia aja dibuka, tegese nek wong dititipi barang sing wadi aja dilihat ning sembarang papan lan niku mergane bakal ngilakati ngaten niku niku cara tembung saiki privasi lan niku eh masuk dongeng sing kang pisan iya kadang lajeng dongeng ingkang angka kalih menapa kiai dongeng sing angka loro nggih rezeki cilik diampiri aja ditampik, rezeki cilik diampiri aja ditampik, ditulis canus rezeki cilik diampiri aja ditampik tulis semondo ora masuk akal iki pokoke niki lha kok bisane niku ilmune yoga niku pokoke anggar weruh rokok gletak pokoke semboyan iku rezeki cilik diampiri aja ditampik mudamu badir pokoke apa ya wis metu ampun iki pun pokoke komplit pokoke mriki yoga napa tulis ya wis dicatet rezeki cilik diampiri aja ditampik nggih pokoke manut kula pokoke iki yoga tulis lajeng dongeng ingkang angka 3 menapa kiai dongeng sing angka 3 nggih rabi ayu aja melu turu Rabi ayu aja melu turu canos. Rabi ayu aja melu turu. Ah semondo, semondo kepripun niku petongane iki. Lah nek wong ora normal lah niku Rabi ayu aja melu turu. Lah wong duwe bojo ayu kok ora melu turu niku ora rugi le sunat niku pokoke niku. Wong edan ora. Wis kacang ditulis nggih pokoke. Ana Rusia aja dibuka. Rezeki cilik diampiri aja ditampik. Rabi ayu aja melu turu ya niku lan. Niku nek sing nglakoni semeking ora bakal betah kok. Wong jemene kok wong ayu wong lanang kuwi doyan kok. Wong edan ora. Duni nggih kiai mriku sampun kula candhi kiai. Ngene ya saget. Aku meneng karo kowe. Yen kowe kepengin dadi satrapi guna tumraping nusa bangsa lan agama, besok kowe bakal disuyuti dening para kawule tanah Jawa. Dongeng telung perkara kuwi rutin ndakake kanthi berlang becik. Ora ngemuake kowe nanging kabeh mau dalane werisake. Dalane kebak panelongso kaworan tangis. Nanging kowe kudu nampa awit bungah susah bejo cilaka kuwi mono paring kali sing gawe urip. Lan wis dadi sandangane wong urip. Estokno sing dadi dawuh usake. Masalahnya dongeng tidak menawis kaki tunggul malayo ilang kaget dipake soko pandulu apa sebabnya kaya pengkono karena sejadilah kaki tunggul malayo panjal main nabi dirikan membuarno dadi manungsa tanggap sang sae berapa jajan arep
bluru menyang ndi jajan. Mongko sampah ora duwe dhuwit napa-napa jajan dipikir saiki. Ado sapa kadipaten Tuban tumuju dateng negari Ngurawan sing kula nggo gawe gondelan niku sampeyan. Mongko sampah ora duwe gablek duwe napa-napa jajan. Ajeng kepripun iki coba? Canus nun. Kowe tak kandhani yo canus. Kowe ngerti apa ora sejati ning kaki-kaki iki sapa? Lah iku gelap ngawur niku potongane niku. Kowe ngapusi sampean niku potongane niku. Niku nek cara mriku niku arep luru uang gaib pokoke niku. Niku jelas niku potongane niku. Sapa wis kapusan niku pokoke migat niku jajal. Kok tujune kurang manjeni napa-napa jajal. Wong edan ora. Kowe ngerti apa sejatine simbah-simbah iki sapa jan. Iki sejatine nabi iki dirtang mimbo warna dadi manungsa kakang. Oh. Niki mau nabi gedhe kang mimbo warna dadi manungsa, Den. Iya, jan. Lah niku perlune napa? Lah kok mimbo warna dadi manungsa nemoni karo sampeyan ku perlune napa? Iki mawa pasemon marang aku lan sampeyan jan. Wong nek kepengin ngamulo pimono kudu betah nglakoni rekoso. Wong nek kepengin duwe gegayuhan kang luhur pimono kudu wani ngelak, kudu wani ngelih, kudu wani nglakoni perih lan panelangsane janus. Monggo dina iki aku wis nggawa dhuwit 3000 dinar. Upamane aku kelakon nglakoni rekoso nanging kabeh mau ora bakal tumus tangus. Oh, ngaten. Ya pancen bener niku potongane. Wong nek kepengin pinter niku arane ora kena ora kena sithik-sithik dhuwit pokoke ngoten. Kowe kudu wani perih pokoke. Mulo kowe kaya kuwi ri ari. Nek kepengin bedhek titis kowe cok ora sedo bayaran ri yo. Wong edan ora. Sing taiku kaya mangkono ngakan. Iki piweling saka Gusti sing gawe urip penawa nggonku nglakoni prihatin kanthi dasar aku nggawa rebono kuwi ora bakal tinampa sing dadi prihatinku cangkem. Oh ngaten. Banjur dongeng telung perkara kuwi mono minangka tandha yekti lamun to kuwi pepeling saka Gusti sing gawe urip sing kudu ditindakake cangkem. Oh ngaten. Pancen bener niku pancen bener. Ana Rusia aja dibuka rejeki cilik diapi aja ditampik ngaten. Ora diayu aja melu turu niku pancen bener. Wong niku nek kepeng pinter anane aja sembarang buka majine kanca lan niku kabeh tujuanipun aja seneng nggawa dhuwit pirang-pirang niku nek pengen rekoso niku pengen longso atine ben nglakoni priyalet ben nglakoni prihatin niku carane kaya ngoten niku. Banjur ra diayu aja melu turu. Halo po, nek kowe sekolah aja padha gendakan lho. Wong edan ora. Yen kaya mangkono kakang dina iki aja dados sak lakuku. Derek lakuku tumuju menyang negara Ngurawan janus. Nggih, monggo kula dereken dal. Mm-hmm.
di murwakane rupane wong akondo ana carita kang mijil saking nerwa nurkomalaning prasida sida dadi ning budaya nyekti saking kang diwahyu diatmika lumantar tangan-tangan manungsa kang wis angkes jarah mangsa alu buhu prika disebut mahakarya gumpayang golek ana kayu gumrine kok jalma manungsa kayu wis ngarani rene kok jalma dinten prento kados blegeri manungsa antah ya kok jamanira para wali Allah tanah Jawa nggih nyebaraken agama ageme budi luhur sinten kang paring nyipta wayang golek mangga swargi Kanjeng Sunan Giri minangka syarat dakwah agami Islam wonten ladan kula tanah Jawi awit nalika semana wong Jawa isih padha ngrasakake agama Buddha lan Hindu nalika semana Kanjeng Sunan Giri yasa wayang golek blegeri padha karo manungsa mustaka tangan kekalih jangkep sang samparane sisan nang sarepipun gelar dipun babar wonten Majen Agung Demak Kanjeng Sunan Derajat lan sabrangane para wali ora cocok amarga kadhak musyrik tumrape agami awit ing kono wawara Kanjeng Sunan Kalijaga minangka dadi panutuping wali mujo atur yen wayang golek yasanipun Kanjeng Sunan Giri sagedipun sampurnaken nuli wayang golek dipun sampurnaken dene Kanjeng Sunan Kalijaga sikile diguwang dikudungi kanggo sarung lan nyamping ngantos titi mongso menika wayang golek bisa ngrembaka wonten ing ladan pulo tanah Jawi bebuka perwekaning carita ing kemampan wonten madyaning negari Murawan dasar negara kang jembar jajahane kathah pulo pamepune torto ayo negarane sinten to ingkang asta bawah pusarane adil ing negari Murawan wonang denu cakto sang Prabu Lembu Amilubur dasar Narendra Sekti Pandra Buma tatet das tapak kaluri pandesi saming gurendo tangan itu dasi pikir pramilo kata poratu ingkang monco prodwi yang samyam bopo dumateng Sanarpati naliko semono Prabu Lembu Amilubur sungkoi penggalih awit karwo Prameswari ngau urawan sesilih kusumari ngayu Dewi Rayu Mulan tidang kepingin dahar ulang tidang samso donggo mitra kabar tidang samso donggo amu mapan wonton droning alas dasar alas bung liwang liwung mokal dilambah diling jangko manungso awet ikono dijogo diling bongso berpikso dijogo diling bongso liluman dijogo diling bongso lelembut bebasan satu moro satu mati jangko moro jangko mati sungkawari sangkaton sigro timbali piswani lo ikan abdi ing kepandikan kekasih Yono Patih tau magendo sigro marak wonten ngarsayo sing noto Yono pepeh pepeh pindo soto menggi kromo suwani lo ikan abdi kepandikan makono sigro amor wali sabdo pangadiko